Para sedherek pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin Pon tanggal 6 April taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita maca saka kitab Kolose 3 ayat 12 tekan 17 kanthi jejer renungan luber ing katentreman. Kawaca Kolose 3 ayat 15 lan 16. Atimu padha kaparing ngono katentreman dening Sang Kristus. Awit iya kanggo perkara iku mau Gusti Allah wis nimbali kowe kabeh kadadekake badan siji. Padha saosa syukur. Injil Sang Kristus tansah ana ing atimu kanthi luber. Padha wulang winulango lan wuruk winuruk ana kelawan kawicaksanan ing kasampurnane. Padha ngrepekne Mazmur, kidung lan kidung kasukman. Padha mujiya marang Gusti Allah kelawan saos syukur ana ing atimu. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek mangsa Prapaskah wis kliwat lan minggu iki minggu Paskah kapisan. Kita miwiti mangsa Prapaskah bebarengan karo sedulur-sedulur Muslim miwiti wulan poso. Riyaya bakdan lan riyaya Minggu Paskah kita pengeti sakjroning kahanan donya sing ruwet amarga perang ing Timur Tengah. Rega minyak mundhak lan karepotan amarga mudik ing prainan bakdan. Dalan-dalan rame lan macet. Lan pawarta werna-werna gawe anyel lan uga sumpek. Ana ing ngendi tentrem rahayu nalika ngadepi kahanan karupekan kaya mangkene iki. Para sedherek Rasul Paulus ngelingake marang pasamuan. Tentrem rahayu iku ora gumantung karo kahanan njaba sing ana ing sakupeng kita. Tentrem rahayu iku peparinge Gusti ana ing sakjroning ati. Kaparingake kanthi luber. Tentrem rahayu saka jero ati iku metu ing pitembungan kanthi pamuji, panuwun lan syukur. Tentrem rahayu iku keprungu ing kekidungan lan Mazmur kang karepekake. Lan tentrem rahayu iku uga kang sineksenan ing tata urip patunggilan pasamuan siji lan sijine. Apa maneh nalika padha nglumpuk bebarengan ing kabungahan lan pahargyan. Para sedherek kahanan donya bisa ruwet lan abot anggone mikir lan ngrasakake. Nanging peparing katentreman lan karahayon saking Gusti kang ngreksa pengangen-angen lan urip kita iku santosa. Ngatak umat kagungane Gusti bisa tetep kuat lan bakoh sanadyan ngadepi perkara sing angel. Dalane pitulungan iku bisa lantaran patunggilan pasamuan. Bisa uga kanthi cara liya sing ora kanyono-nyono. Ing patunggilan kalian Gusti kang wungu saka antarane wong mati lan urip bebarengan kalian Gusti Yesus kang wus ngalahake kuasane pati. Kita tetep bisa sabar, ngapura lan babarake kawelasan sanajan marang wong liya kang tumindake iku rusuh marang kita. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Ing Minggu Paskah kapisan iki apa kang badhe panjenengan tindakne minangka cara kanggo ngriyayakake pakaryane Gusti kang wungu lan menang ngasorake kuasane dosa lan pati.
Lan kados pundi cara mujudake katresnan kang melasi, ngapura lan sabar ing karupekan donya wanci menika. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi ing patunggilan kalian Gusti Yesus, kawula kasagetaken babar urip kang menang, ngesorake kuasane dosa lan pati, babar gesang ing kaluberan tentrem rahayu. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan padinan, mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.